Surah
perhatian untuk semuanya. Dimohon untuk tidak mengeluarkan atribut perguruan apapun nggih. Himbauan saking Bapak tim keamanan dijaga keamanannya Mas. Iki kaya nenek tawurane dibubarkan. Nggih. Damai nggih. Damai. Siap, terima kasih. Lanjut. Suro. Soalnya apa? Jalma bola. Ayo. Ayo. Iki lho bareng. Iki lho. Ya lho kok. Bekakas kaya ngene sing mau ireni apa ngene. Susu gede. Ada di korban ambisi. Agama ngayomi jagat raya.
hai hai bareng. Cinta damai. Gap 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 gap. Ngomong santai santai. Ojo bandem-bandem. Ketibunge patenono. Ibote gak usah tapi. Nggih nyun sewu. Penontonnya sing ndur panggung saman mandhap mawon nggih. Nggih. Nyun sewu. Radi jembar, radi jembar. Radi jembar. Para kadang sutresna budaya kakung telah putri kang santur matan Marawa ingkang minulya. Minangka pasugatan ingkang angka pungkasan medalipun rampok Singa Barung Jalma Pranajaya.